Kue nyepak man kan mang kanggo aku sampun prabu kula sampun angsal korban kangge panjenengan ha ha, ha apik-apik nanging kowe ora nyepake korban kang kaya daging kadhalwat soto kaya wingi kowe ngbawakke daging awet kanggo aku daging opo iku patih mangga wonten prabu saleresipun menika daging mbah-mbah nang sak menika kula sampun angsal korban ingkang langkung seger lan eca kanggo panjenengan. Tenane kuwate. Leres Prabu, kurbanipun bon sampean nggih punika satunggal linting sekardhusun wonten medang kamulan. Ah, ya wis kawenen rene. Prabu. Tulung Pate, ampun beta pula enten dewa rajangkar. menang kowe kowe bakal jadi panganan Prabu Dewata Cengkar bengi iki hahaha <laughs> sampe yang kecil mate kasta kagian omong Tuan Prabu menikah dahar kandil panjenengan ho ho, ho api. cepet siap nonggo aku aku esra sabar pengen man Gih, Prabu Dora Sembodo, awak dewe wis metakan tanah Jawa Po Tanah iki miturut cerita makmur lan sugih. Menapa kita tetap meriku kakak? Inggih, tujuanku kula arep nyebar ilmu lan kebecian. Ayo awak dhewe dolong kados pundi rakyat mriki. Sembadha, aku nite pake keris pusaka di marang kowe. Elinga, mung aku dhewe sing oleh njupuk. Wong liya sing teka aja oleh. Gih kakang, kula bating reksa kantinya wa kula piyambak. Eh, Sinten sampeyan yang sedaya. Kula adi lan punika adi kula dora. Kula dateng saking sabrang segara. Menawi makatan monggo manggil ingri aku. dangu aku kesang piyambaan Matur suan sangat nyai. Kula sakit biantu, sakit-sakit kula. Duh. Dusun punika katingal subur lan nanging kaning tening kenapa pasrian panjenengan gelisah Awit kula sedaya gesang wonten ing kawedihan ratu kula prabu dewa ta cengkar kejem sanget panjenenganipun remen dahar tiang. nopo dahar tiyang nggih leres saben pinten patehipun bakta kurban saking dusun-dusun kata ingkang si Nyai Kula mboten saged ndolong kadosipun punika lumangsung terus. Kula badhe sowan dhateng Sang Prabu. Aja le, kuwi mbebayani sanget. Sumangga kula ngentosi rakyat minangka tumbal. Kula mboten wedi Ayo, kula panganan dinggo Prabu Dewata Cengkar. Nggih, Patih. Wonten tangan punten Patih kula sampun ngubungi desa nanging desa kasebut sepi mboten wonten satunggaling uwong malih. Ya wis ayo bali dhisik menyang istana banjur nglapor marang Prabu Dewata Cengkar. Nggih Patih. Patih, sinten ya Mbak Ipon engkang ngadeg wonten ngersanipun Bang Istana? Aku ya deret ya cedhak wae. Nggih Patih. Nggih kula iki sapa, wani-wani ngedhai sanes iki. Kula mriki badhe nyuwun pangestu dados sesaji kangge <tik> Sang Prabu. Haha, kula tenan arep dadi Sang Prabu. Inggih, nanging kula nyuwun satunggaling panyuwunan rumiyin saderengipun pun punika. Sapa jenengmu? Aji saka Prabu. Saderengipun dadah santapanipun panjenengan. Pangestune kula Nyuwen siti saweri nyamping menika. Mong iku panjalukan aneh nanging ya ayo awake ukur. Tulong asto ujung nyamping menika. iki kain apa iki ya orang tentet waktu ini panjang panjenengan sampun telas Prabu Dora lunga menyang pegunungan kendeng jipu abali kerisku sapa sembodo enggak kakang sembodo kula rawat datang beriki amat bos saking kakang aji soko Kula nyuwun sapados panjenengan maringake keris pusaka punika. Nyuwun pangapunten Dora, Kakang Aji soko piyambak ingkang paring dawuh menawi namung piyambakipun ingkang saged mundut keris punika. Nanging punika dawuh langsung saking Kakang piyambak. Panjenengan boten saged nglanggar. Kula boten purun nglanggar amanah puniko, Dora. Luh, Dora, sembodo, kalian sampun nilar jagad punika. Kawula remen lan sedih. Asatian kalian saestu mboten gadah pepindahan Amanah punika sampun saged jalari Nanging ugi dados popeling tumrap anak putu besok Kalian gugur kagem kau taman Mugi roh kalian pinanggih karaharjan Eng swarga langge ana caraka ana loro prakara sing padha setia data sawala padaha tukar pikir lan gelut siji lan sijiine padaha jayanya pada-poha pada kuat lan gagah Moga botong pungkasane padha mati bebarengan punika dudu namung aksara, punika cerita tumrap para Abdi ingkang Setia ingkang lemahipati demi amanah warisan punika badhe Kaulatingkan mugi saged dados pepeling bilih kasettian man tanggung jawab punika Luhur derajajate Oke satu